Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ardiansa Bersara Putra dari kelas 11 IPA 6 absen 5, akan menjalankan drama bahasa Jawa, yaitu isinya ada Pak Guru Dina Endoni. Dan selamat melihat and enjoy. Pak Guru absen G. Nak Dina. Kulo Pak. Doni. Boten ngertos Pak, paling Doni isih ing kantin. Sugeng enjing Pak Guru. Tekon ndi wae kowe Doni. Kula tumbas jajan injaba sekolah Pak. Lah kan anak kantin, apa kowe kok iso njogos nak njogos sekolah ini? Kantin sekolah ono kok jobo-jobo sekolah. Injih Pak, nanging kantin sekolah niku rawusuh kayak gudang lan ratau dirisiki. Kulo sumrau welek tenan kantin sekolah, mangkane kula njogo sekolah Pak. Tak tuturi awakmu kabeh yo nak nduk, kowe iku sik mending duwe kantin sekolah. Mbok yo kantine bersihi, awakmu iku lapo tuku nak njogo-njogo kowe nduk ini nemen. Mending nak sekolah. Ya enggak.